Sudah sih. Iya. Kok sik teh aja cicip-cicip. Parang. Kuwi cuma dadi cium. Parang-parang. Kuwi kuwi. Ayo. Pura-pura kala kuwi cium, kuwi cium. Kae ndase nang dalan. Proses penangkapan di sini Mantap. Cacat. Jerat iki. Malam jumuahnya kelulo. Ono tuh. Ora lembah. Dasi tekan. Ora wani, Mbah. Emang ono anu Ivan? Heh? Emang ono ngebok niku lho. Sik ta ya. Aku kan nyekel ape. Iso kali. Metu terus. Abu deh, kamu coba ya. Ya, sini lah. Terus tutung, tutuaihnya. Bayi so memang butuh dasi desi. Aduh, butuh nih. Aduh. Apa tidak kalau apa tadi nih? Wis ojo. Iki tak tesono iki dhuite. Cem cem. Teken, Pak, teken. Sik bacok e. Cem. Ya bocote cem tarin cem. Tarin. Iki. Bocote tarin tek. Aduh. Cepet cem. Mau lagi. Cepet terus. Ya. Saya jadi cuman Pak. Dasi tekan yang ngisor Pak, yang tanah. Ditekan. Ah. Iya. Cucu dasi. Si. Dek, bentenang si, Pak. Bentenang si. Bentenang si. Dilus, Pak, karo tombak ujung. Nah. Si. Hah? Ya, wani ora. Ini tak cekeli. Apa ndase? Apa kuine judike? Iki tutu sing dingenane dak, Pak. Diingi lah. Hah? Diingi. Kon nggon lehere juga karo-karone jum ben mlebu. Lho angel mbeli malah tutuan. Heh? Tutu. Ndase kak nyatu kok. Ndase rada grepes sing diingi. Tapi iya teh. Diingi. Iya. Wah, penting banget tanganku iki wis.
mundur dasi. Masuk pak, kenceng pak. Yo yo. Kuit kurang atek pak. Wih. Belum pak. Belum terus. Awas nih, dasi rono. Belum pusing pak. Kurang atek pak. Kuit ah. Kurang gede karungnya. Neng dhewe mo? Neng kene. Ndi? Nang bokne ku lho. Piye? Bokne ku lho. Neng. Pas. Kurang gede karunge. Bukan iki metu. Apa karung loro? Ora apa. Ya. Ben